Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Dama bismillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi pada bulan padangi koyorino dia para kata mistero budaya gagung dalam tinta suatu kenamatan wotan-wotan menikau lupa mari wotan ini tinta minggu ika menekam letih marso kaping sekawan ulan ikun Desember marso kan ewur olikur kita sang margo kati badan putih dabu wotan kawasan dusun maduret peringin pintu melemahan ika ngabak ing lalajan kabupaten Kediri anggo sepo mengko sore iki sumargo kati ajat tasakuran mugi-mugi kawasan dusun maduret ringin pintu pelamane kang abah ing lalajan kabupaten Kediri dipun paringi wilujeng selamat rezeki ingkang kathah barokah dipun maringi kesehatan. Amin amin ya rabbal alamin. Mbok pilih ing mriki kita sabarga wonten kledak kladuk ing atur kota itu mangsuli kalau nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhah khusus kagem bapak dalah ibu ingkang dahan satu pinormatan ing mriki kita sabarga nyuwun donga pangestu mugi akhiripun dening para kadang putra matur panglipur ingkang saged pinanggih rahayu kalis saking sabdika. Pungkur ono jaman buntutan esok-esok rame-rame turu ramalan jaman kepungkur ono jaman buntutan esok-esok ora waras, ora waras dadi takonan. Kurang puas luru ramalan. Wong ora waras dadi takonan. Kang ditakoni
penonton yang gak kehilangan kunci sepeda motor, ketinggalan di parkiran, ya. Yeah.